Lah mbroh, lah ijo kepriye iki nek kaya ngene iki mbangane Pak Wapasya. Nyongke Kak lagi bingung, tak pakar, tak pikir mengkono kuwi Kak, lagi ora karu-karuan iki pikirane Pak Wapasya. Ya pernah nyong dadi wong lanang ya wis tanggung jawab, wis boroh, nyambut gawe luru duit, nggo tanggung jawab anak bojo mengkono. Ya pernahe rezeki sepira-pirane mengkono kuwi akeh sithike ngono kuwi ya bojoke tak dinahi iki ya nrimo, anut, nyatane rezekine lagi dinahi semono mengkono. Ya alhamdulillah jenenge iki bojoke anut mengkono. Lah tapi nih Pak Wapasya, sing nyong gumunke sing dadi maratuwane mono kuwi Kak malah ikut campur Pak Wapasya. Seolah-olah ke kaya pan ngrusak rumah tanggane nyong ngono wae. Lah apana Kak malah domong-omongaken, dipadak-padakna karo wong lanang liya. Jareke mengkene. Ora kae Kak pinteran temen no. Wong igen bujang, Kak pinter luru duit akeh, bayarane gedhe, sewulane Kak bayarane semene. Ora jenenge Kak pinter temen arane iki. Nek ini dadi mantune nyong, ngono nyong ya bungah nemen kaya ngene nggo ngomongke. Lah nyong duwe mantu Kak, apa anane buruke ukur kranggah kaya ngono lah mbro. Boro-boro nggo nyukupi keluargane. Wong anane yo anak bojone mangan yo dibelani ngirit, paling kluban godhong pohong tutul sambel, ya ngene mengkono. Lah berarti kan nyinggung nyong nek kaya ngono Pak Wapasya. Jajal kepriye Pak Wapasya kaya ngene iki. Pernahe solusine sampean iki. Nek duwe maratuwa kaya ngene kapakna nggone Pak Wapasya kaya ngene iki. Greget rasane Pak Wapasya. Jajal kepriye Pak Wapasya. Jawab Pak Wapasya ben ana solusi Pak Wapasya. Ben ora terus-terusan kaya ngene. Sing dadi maratuwa ngono kuwi ben aja seolah-olah ke ngremeh-ngremehaken mantune ngono terus kaya ngene. Ben sadar ngono Pak Wapasya. Jal kepriye.